kawula sang Hyang Wenang duwe perlu apa yen kepareng aku nyuwun pirsa. Aku bakal nyuwun wahyu ning katentreman nang karo kepareng kulun sang Hyang Wenang ora dikeparengake. Banjur aku mung dititipi mbuh sapa kan bakal nampa wahyu. Ngaturi Uningawa. Piye wis sanggene para putra-putra Pandhawa lan Siwa Werkudara mungsuh Begawan Gorodana dadi Ucawa. Begawan Gorodana ndadekake para putra Pandhawa dadi reca. Aja wedi tak belani lekane atiku. Ora krasa ini wis dadi cilik. Tobat.